Keluarga besar adik kula Febri wonten pasukan jaranan kuda kepang ingkang dipimpin oleh Pak Sriwati lan Mas Febri adik kula Febri. Mugi-mugi jaranan iki saged budayane saged lumantar ing desa Semap bakul didukung kalih rencang-rencang ting pundi mawon. Monggo sami-sami kita nguri-nguri seni jaranan kuda kepang. Uri-uri muga-muga napa ingkang dikerjaken Mas Febri saged kasembatan. Sino barong kabeh do jejogetan nong prakai Febri anggonmu nyempuyung Febri anggone dikawi muga-muga bisa kasempatan apa sing dipinginake kabeh disepuyung karo kabeh kawulane nyoba para setiane Bimo Setyo Budaya. Mangke dalu kasih wonten seni setruk budaya mangke dalu mangipun kita sedanten dibantu saking sederek saking Lampung. Mugi-mugi mangke dalu saged aweh sani sedanten. Napa? Anggenipun kula-kula besar saking Lampung ramekaken sumut bahagia keluarga besar Bimo Setyo Budaya. Ayo sing apik lan sing apik domangano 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 domangano